Jaluk pangapura panjenengan Pak Pangi sak keluarga karo dulur-dulur wuwung karo manis kene panjenenganipun Bapak mboten saged nderek seneng-seneng teng daleme Pak Pangi amargi wonten kepentingan ingkang mboten saged dipun tilaraken nggih. Halo, selamat malam untuk Mas Gendon dan juga Mas Endor yang semakin apa iki? Gomblo. Semakin keren. Keren niku ora guyu terus. Semakin kece. Mosok kece. Endi ndelok? Iki. Alah. Apa? Semakin kere ngono. Omonganmu semakin oke ya. Kece. Mau Semakin minta lagu kece. Timbangano katresnan. Timbang pirang kilonan iki? Ya nyilah anu dacen Kang Darman sedhe lha nggo nimbang tresno lho jerene. Imbangano katresnanku. Mau wis diparingi. Iki lagi ndelok menawa. Joko Mlarat nyidam pentol ya wis. Joko Mlarat. Imbangano katresnanku diganti langgam ngimpi. Joko Mlarat engko diaturi mboten napa-napa. Nyidam pentol ya wis. Heeh. Sing urung nyidam Joko Mlarat. Nek iso kasetem iki sak kaset nek iso dhewe-dhewe beda-beda lagune. Ngono. Engko ana neh lagu sing anyar. Apa? Urung digawe dan ben dituku dhewe. Sing kawak ae no. Sing kawak malah wis jamuren. Iki apa lah? Rembug lagu are sing anyar urung digawe. Asaku kan klambi. Heeh. Ya monggo diaturi diparingi langgam ngimpi. Heeh. Dindingane ayo engko dibacutno Mindar lagune ayo dong Deminder. Enggak bareng nakal lah udan-udan ibu sesuk sibuk lho ya. Sesuk adus dhewe. Udan neng dina Selasa aku rasida lunga bukan aku tak mau sayang udan neng dina Selasa udan neng dina Rebo aku lunga neng Solo mlaku-mlaku jare karo tuku bakso. Nek Kang Darman ganteng kaya Endilo iso ae udan neng dina Kemis aku lunga neng Inggris ora iso muleh. Lah apa? Bingung Inggris ora tau rono. Ya aja lali ajare karo tuku manggis nek Mas Endor kaya kucing regis pakanan. Alah. Ayo monggo ngimpi. Ambune sing remasonan iki sapa iki? Endi le? Mambu kok ya remason. Ira ngomong kok cengan men. Cengan aku ndingi sate. Jebul dulur-dulur ije padha ngrenggani Wahyu Manggala. Ora ngrenggani Wahyu Manggala trae. Napa? Ameh mulai wegah. Pekarane. Udan mulai lah apa mesisan nutuk ngantek esuk. Engko esuk nek ditakoki aja cerita. Ketoprak apik. Apik dandane malah kaya wong Londo. Meneng. Udan neng dina jemuah ngambara ing hawang langut bebasan tanpa tebih nara basing meka
jagat jagane turune malah doangkler malah mbok urok-urokno ngulandara anyepe lelek nglembara nggahi gunung banjir kok gegeti wong senengame oh ana kowe sing nggugahi tangi cong ayo katungkul ngumbar gagasan Urin ayo ngger ditutukno ngger ben pek do kemul nek perlu satemaki nawa ngimpi Om Subek ngarepem dudul Mas nggih monggo Kang Subek Mas Kurin ngono dijak nutuke kares delok ngger karek sak aja lali sesuk pentase nok Kedung Watu Kedung Watu Sumber nggih aja lali kok mergo alamate pancen jadwale urung digawe nggih pangapunten wis diturno enjing-enjing nggih digawe tapi dereng lengkap enjing-enjing kersane diproses kalih Pak Mogol nggih monggo bangono katresnanku diganti ngimpi monggo ayo ngipi yuk sing urung tuk jadwal nyuwun Mas Dani salalala ya Tripit lembeane mrake simpenge ngono ning jangono gandas luwengas wiragane sedap sing sangat beso sangat ibu sono dasar ayu mangsi kenyong adanku jiwa ayo maju ayo maju ndaca kengeti haju mesam sepet matu norasro yuk ndak gandeng lagu jah so uci ngantuk Ci kanca saking Blingi matur suwun Mas Cito Mas Uci Mas Cito aktif lagi nggih matur suwun kok seneng pojokan Mas Uci tukang nginceng RHS ukar gondrong medo mangan paurung le hakaton bunga ganyo kang
kabeh mau among ngimpi RHS ngono ning aja ngono gandes luas wirakene anglam sedap singsan besos angan hatimu sono dasar ayu maksik kenyo atanku jiwa dak jageti aduh mesam sabangat mangat ada gandeng malaku keton bunga kanyogang pindo absari kabeh mau among ipi matur sembah nuwun ijole imbang ana katresnanku diganti ngimpi sampun kabiyarsa ingkang kaping kalih nggih menika Joko Melarat diaturi merga mau ya urung metu Joko Melarate ngono di versi dangdutan apa tayuban mesisan penake tayub napa dangdut tayub nggih kala-kala nggih Joko Melarat dikei tayuban monggo manut yuk kala-kala peyayi sepuh ben melu ngrasakno cah nom kabeh katur dumateng para sesepuh jidul iki sing gedhe pinenggah kakung Sumana Putri ingkang dahar Sinudarsana ngaturaken Mas wilujeng dalu sugeng lenggah sugeng midhangetaken kanthi gedeng Joko Melarat mugi-mugi dadosaken jampi-jampinipun saya wiwit biyen mula aku ra wis kandha aku wong nesta tanpa bondo donya Joko Melarat wong tuamu pangangkat aku rekoso uripmu wis mulya
wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugiye ora nyono lan orang lekewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene adati delenge tresnamu mong abang-abang lambe yo asik yen mula aku rak wis kandha aku wong nesta tanpa bondo donya aja mlarat wong tuamu pangkat aku rekoso uripmu wis mulya iki wis wancine kowe didhauke karo priya bagus sing padha sugiye ora nyono lan ora nglegewa yen sliramu tega palakrama srengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge ya yo kaya ngene rasane wong ra duwe tresno tenan mbok anggap sepele sengenge ngulon parane yen bengi rembulan jenenge esok tempe sorene dadi delek tresnamu mong abang-abang lambe Joko Mlarat. Joko Mlarat. Nggih, ngimpi sampun, Joko Mlarat sampun. Wis. Ora ketang sithik-sithik diparingi apa diratani ya, Mas. Nggih. Ngene wong lakone suwunan didokumen langsung karo video syuting RHS Production. Menawi enten kekiranganipun dumateng Kang Pangi dalam Mbak Sukini, matur sembah nuwun lan semanten ugi sepindah malih kalau ngaturaken Agungé Samudra Pangarsami bilih Pak Mogol dinten menika mboten saged nderek rawuh wonten dalemipun panjenengan ning alhamdulillah sampun lumampah mboten wonten Alangan setunggal penapa. amin. Nggih, monggo yuk ngalajengaken lakone Bentang Tutuk. Heeh.
Pandulu Pakah Romeo. Lenes Kamas, kula Pakah Romeo. Planet kahanan kepiye? Planet ing wedal menika geger. Malah kepara sakniki kula pun kedarang Mas. Kene bisa kaya mangkono. Nganti ana gegere negara planet. Estunipun ing wedal menika malah kepara Sri Maharaja Nurdin menika manunggal kalian Raja Bertanduk. Wis manunggal wiji Nggih, karo Raja Bertanduk. miturut kabar ingkang kula tampi piyambakipun badhe njajah wonten ing negara panjenengan. Raja Bertanduk harap nguruk perang blengket orang Buana Bulan. Leres Kamas. Buana bulan ajeng dijajah. Pakah Romeo Nggih, lakon Raja Bertanduk blengket kawit pawan orang Buana Bulan mbok menawa Biasngara mergopo kekuatan nono ing Buana Bulan kuwi ngluwi kekuatane ana ing kerajaan Gua Biru sing dikuasani dene Raja Bertanduk. Lan meneh Pakah Romeo, sapa sing ora ngerti Raja Buana Bulan sing duwe kekuatan gede mergo aku duweni batu bintang siluman sing ora gampang bakal ditulake dening negara liyane. batu bintang napa kan Mas? Batu bintang siluman. Menika kalebet pusaka nggih. Batu bintang siluman. Siluman. Menapa katiasanipun linuwih batu bintang siluman? Mbok menawa siagat ora bisa madani kekuatane batu bintang siluman sing gak duweni. Nanging Raja Bertanduk nika nggih jiadung sedaya lho Mas. Kula kuwatir menawi panjenengan menika saged dipun kalahaken kan Raja Bertanduk. Kowe aja nyas. Kowe aja nyepelek aku. Pakah Romeo. Aja ngomongake omong Raja Bertanduk. Rangkep 1000 Raja Bertanduk mbok menawa aku ora bakal dikek, aku ora bakal mundur sejangka. Menawi panjenengan nyata saestu panjenengan kagungan pusaka ingkang nami napa bintang permata. Batu bintang siluman. Jenenge angel pun. Batu bintang siluman. Aku dhewe mau mek kleru. Wujudipun batu bintang siluman iku kados. Kowe pengen ngerti? Kula Wujude batu bintang siluman. Sik, latiasane linuwe niku wujude kaya ngopo. Oh nggih. Kula entenane kula kepengin weruh batu bintang siluman. Waduh. Lereng kula nyawang batu bintang siluman. Nggih. Kula nembe nyawang wujude ki mau meripak Mes wae. Apa meneh kowe? Kowe nyawang wae blereng. Nggih. Aku dhewe mek ra katon. Aku dhewe Wujude kados emas. Napa niku emas, Kang? pancen wujude kaya mangkene. Umpame niku emas regane larang.
Bintang siluman. Wujudipun kados ngaten kemawon kabiasane nyegah. Raja bertanduk rangkep 1000 boten bakal menang. Kaya mangkono. Sing ora raja bertanduk bisa gulung bandera kerajaan bulan Buana. Cupi ningali kan Mas wujud. sawangan. Itu iki abote wae. Iki pomong Mas kok ana 3 kilo. Woi, Batu bintang siluman. batu bintang siluman. Biasane ngedap Ngedap-ngedapi aja nglawaki jare menungso. Tamake Gunung Segara. Gunung bakal jugruk segara bakal ngasat. saestu menawi ngaten saka bintang siluman iki kula ambile ta Mas. Lho. Kamu mesti piye? Kula ngene ngadepi raja bertanduk. Lho ora bisa. Merga apa kuwi bintuah kuwi keagungan ana ing buana bulan nganti uwal saka tanganku metu sak jabaning kerajaan buana bulan bakal kedadian apa negaraku mangkune pakah. Nanging menawi sampun kalampah kula ngadepi raja bertanduk mangke kula wangsulke mulih. Menang. Nggih. Lah bosi. Boten. Nggih. Waton kabeh mau bisa rampung. Masa bareng. Aja nganti ngapusi karo aku. Boten mangke raja bertanduk pun mati boten sios jajah wonten ing gerhana bulan. Kula adepane. Raja bertanduk arep buruk perang. Monggo. Bintuah pusaka ana ing kerajaan Buana Bulan disilih karo Pakah Romeo. Ora kepenak. Rasane atiku rataban. Anak diri. Apa kae? Tanduk. Ini kowe sulika timen tumindamu. Ora jumbuh ngarep. Katone kowe becik. Katone kowe apik. Nanging tundane letek gegedhoanmu. Kakang Raja Dharmajaya, Tanduk. luput apa karo sampeyan? Dening sampeyan ngumpah-ngumpah lawan aku. Luputmu kok gendong kowe ndit. Dasar kekurnyata. Mula bukane aku duwe tembung karo kowe. Merga tekamu ana ing Buana Bulan. Kowe nurut perang blengket kawibawan Buana Bulan. Belum. Kakang Raja Dharmajaya, Tanduk. aja sira ndakwa yen to aku tumeka ing kerajaan Buana Bulan, aku bakal nglurup perang. Aku bakal jajah marang kerajaan Buana Bulan ora. Babar pisan aku ora duweni tumindak sing kaya ngono.
Nanging tekaku ing kerajaan Buana Bulan, aku mung goleki Pakah Romeo. Jalaran tumindake Pakah Romeo wis narisir saka angger-anggering kautaman. Sepisan dheweke wis wani nggawa pusakaku suri terbang melayang. Dungkap kaping pindho dheweke wis wani ngejeki ana ing kerajaan planet. Jur sampeyan bisa ndakpo yen to aku mbok anggep bakal jajah luruk perang ana ing kerajaan Buana Bulan. Sopo sing kandha kaya ngono? Ketika sunyatane ngono. Sawise kowe bakal rusak kawibawan ana ing kerajaan planet. Kowe banjur ngluruk ana ing Buana Bulan. Kabeh mau saka kandhane Pakah Romeo tumeka ana ing Buana Bulan. Dadi cetane kabeh ki mau Kadang Raja Dharmajaya nampa prajuling Pakah Romeo. Mesine kaya mangkono. Kangmas Raja Dharmajaya. Ngerti yo? Iki pinangka paseksen. Panglimaku lan iki putra ing kerajaan planet Pangeran Ali. Iki kinarya paseksen. Yen ora percaya takon ngono. Panglima Pranggo. Mango. Pangeran Ali. Putra saka kerajaan planet keng saiki dijeki dening paman Pakah Romeo. Makapara rikala semanten Rama Raja Nurdin menika dipun lebetaken wonten ing pakunjaran kan Pakah Romeo. Nurdin Nggih. Tenan ngono. Belum kepiye. Aku ora guru. Banjur tumindak apa Pakah Romeo tumeka ana ing kerajaan Buana Bulan. Wah! Yen ngono aku kapusan. Kapusan. Lagi wae Buana Bulan. Ditekani Pakah Romeo. Nggih. Nyekake yen to planet wis dikuasani dening kowe Raja Tanduk. Loro bakal blengket kerajaan Buana Bulan. Malah keporo pusaka gamanku batu bintang siluman kuwi silih karepe kanggo ngadepi kowe. Iki Dharmajaya. Kuwi saka kalicianing Pakah Romeo. Mula nganti sampeyan diapusi nyataning pusaka sampeyan uga saiki gawa dening Pakah Romeo. Wah, jenenge tekek diwungkusi. Maksude Aku wong tuwek dihapus. mula Kakang Dharmajaya. Wah, Tanduk. Aja kesuwen ayo saiki padha digoleki Pakah Romeo. Menungso laknat nggih. Dak, bantu kowe. Kaya kon papan iki. Medun. Aku seneng 62. Tak kelinten lho iki. Lakon ra medhun. Aja mbok tembak aku nek tiba. Menungso licik kaya kowe Uri terbang melayang, aku nang dhuwur pupenit, aku nyawang kowe ketok cilik. Kuwi pusakaku. Gak usah. Wah, pinter kowe. Ngapusi wong-wong Buana Bulan. Kandhane diblengket. Gebuk perang karo Raja Tanduk. Kene kowe doro karo aku. Gamanku ndi? Gamanmu
cekek diwungkusi. Iya. Kowe wong tuwek tak apusi. Pancuk. Nah, iki jamanmu. Oh. Darmajaya. Balekno waton kowe njaluk Jalapa tak turuti Pakah. Romeo, Darmajaya, ketane pancen aku golek pusaka sing ampuh. Iki mau aku kepengin duweni bintang seluman permatai. batu bintang siluman. Oh iya, batu bintang siluman tanku ora entuk kok jaluk. Nek perlu kowe kabeh tak patek. Yang cekel banget. Batu bintang siluman suri terbang melayang. Aku nek doyak mabur. Hei, mandek Raja Bertanduk Darmajaya. Sapa iki aku kok durung kenal iki? Raja Buana Bulan. Raja Anak bulan. layak. Darmajaya. Agemane aneh-aneh. Wah. Yo. Kowe kabeh nganti padha teka ning papan gunungku iki ana wigatine apa? Kowe Raja Tanduk murid Kula badhe nyuwun sabiyantu panjenengan. Sabiyantu. Nggih, Apa Raja Tanduk? wiwit saking tumindak lan pakardinipun Pakah Romeo, Pakah saking planet. Ingkang tumindakipun sampun rak dhateng angger-anggering kautaman. Pusaka kula suri terbang melayang. Menika ngantos dipun beto piyambakipun. Ugi pusakanipun Kakang Raja Darmajaya. Jenenge apa? Batu Siluman. Bintang siluman. Ya digawa Pakah. Iya pusi jaluk digawa. Saya malih. Guru, Pakah Romeo sakmenika sampun wantun ngejeki ing kerajaan planet. Sang Raja Nurdin ngantos mentawa dipun lebetaken pakunjaran. Putranipun ngantos kedarang kesanipun. Nah, mila saking menika kula yun sabiyantu ndika jalaran menapa namung ndika ing saged sabiyantu lan tetulung dumateng kula. Nah, Kadang kula Tanduk. Aja kuwatir yen mung keluyane menungso. Angger ora iblis wae aku bisa ngalahake. oh ngerti. Merga apa? Raja Tanduk aku duweni ingon-ingon. Ingon-ingon kuwi menungso ora bisa ngerti lamun to dhewekne katon uga menungso bakal ndekirisi. Wujudipun menapa menika? Kepengin ngerti? Nggih. Tak duduhke. Wae. Akono kene. Ingon-ingonku. Wae. Mandek.
Tanduk. Yo iki ngon-ngon aku. Mayat bayi. Oh, dudu. Baik. Bayi, tak kira mayat bayi. Iki ngene, baik. Muridku Raja Tanduk iki duweni musuh. Jenenge Pakah Romeo. Pusakane uga diapusi karo Pakah Romeo. Pusakane Raja Buana uga diapusi Pakah Romeo. Aku njaluk supaya pusaka kuwi bali ana ing tangane muridku lan Raja Buana. Mulai gini, kabeh muridku bakal tak dawuhi supaya ngadepi Pakah Romeo. Lamun to dheweke nggunakake pusaka iki jupuken. Paham? Yen wis paham, budal. Ayo. Raja Tanduk, apa kono Pakah Romeo? Sopo kowe? Aku Raja Momo. Guruku. Saka kerajaan Gua Merah. Gua Merah. Gurune Raja Bertanduk. Dharmajaya. Piye? Kowe tak pamake macan ora andi siung mutak. Walah. Kowe Raja Bertanduk kok ngajak Raja Mongo gurumu karepmu arep apa? Kepengin ngadepi karo kowe. Manungkul. Menungkul. Pusaka ampuh iki bisa mabur. Ngeri nek aku wis mabur pleti kowe ora bisa ngeliat karo aku. Wis ngerti aku. Ayo maju aja. Tak jaluk. Pakah Romeo. Saiki kowe wis kelakon tak rangket. Kula kanthi kuwi. Rikala semono Rama Raja Nurdin iki wis pasrah bungkuan marang aku. Kalamun to kowe bisa kerangket, kowe kudu nampa pidana. Aku dihukum. Iya. Merga saka tumindak lan pakartimu kang ora bener. Mula dina iki wajib nampa paukuman. Hukum pirang sasi. Kowe bakal tak hukum suwene 500 tahun. Matemu wong. Ali. Umure wong ki pira kok mbok hukum 500 tahun? Upama umurmu digawe dawa nganti teka 90, kowe teges ijeh duweni utang hukuman 410 tahun. Sing bayar sapa? Anak putumu. Matemu wong. Ya wis manut wong pancen aku wong bejijat, mbok hukum 500 tahun, ora mbok genepi 1000. Ben bosok ning hukuman lagi. Aku manut Ali. Romeo, reneng kowe sing duweni luput, kowe kudu njaluk ngapura sekabeng pawongan sing kok gawe gelo. Kaping pindune kowe uga njaluk ngapura karo wong akeh. Ngono. Ora kudu njaluk ngapura karo wong-wong sak kukuban. Raja Bertanduk,
Aku njaluk pangapura mergo aku nganti kumawani nggawa pusakamu suri terbang melayang. Ora bakal tak ambali tumindakku sing duraka kaya ngono. Ya. Raja Dharma Jaya saka Gerhana Bulan. Buana bulan. Iya, Buana Bulan. Pakah Romeo. Aku go njaluk ngapura mergo aku ngapusi karo sampeyan. Apura Pakah Romeo. Kejawi saking menika kunjuk dumateng para pamriksa ugi panjenenganipun Bapak ingkang kagungan kersa. Lampan Pakah Romeo reneng Romeo pun kepikut, Romeo pun dihukum 500 tahun teges negara planet Buana Bulan. Goa biru. Goa biru Goa merah. Goa merah tentrem ayem. Ayeme negara kuwi lumeber menyang Bapak sing kagungan kersa. Bener. Sakmuse duwe gawe nanggap ketoprak wahyu manggala, kula suwunaken kalian Gusti Allah Subhanahu wa taala, muga-muga dipun paringi slamet, seger waras, panjang umur, akeh rejekine. Rahayu, rahayu, rahayu.